Niki kok kata sangat nih gua jengkan pun di tahun niki. Oh, oke. Kamu orang ngaku ngopo. Lah, pribon niki kok dua kelumpu anak jengkan pun di. Oh, pribon. Besok betul. Derek. Jane niki. Lah, opon. Rombongan. Oh, rombongan. Witing kelapa, kelapa kan masih muda. Salung kuning. Ora popo. Kene. Adik kaya sapa wae. Ya ngajeng. Pancen kuwi bener, ning ngene ya tak kandhani ya dulur-dulurku kabeh lanang wedok. Sing ana kene iki mau. Aku karo kowe kuwi mu padha. Padha menungsane. Pekara nggon derajat lan pangkat kuwi papan panggonane beda. Ya ta? Dengan menika lak pangarsaning kabeh para kawula. Iya, wis ngerti. Ning kowe kudu ngerti. Pramila kersanipun wonten bentenipun antawisipun sing jeneng pengayoman kalian kawula. Nah iki niki bener niki niki ya bener ya bener niki ora ngono kuwi ajeng asoke derajating para kawula. Ah ya. Wis nelake panuwun wonten ing awakmu kabeh padha duwe rasa sing kaya ngono. Pancen kabeh kuwi kudu nggoni rasa rumangsa bawa rasa kuwi mau pancen bener. Ning ngene ya. Ana ing kemangiran iki mau wis katelah bumi merdikan utawa bumi mutian. Dadi kowe-kowe kabeh kuwi duweni hak, duweni dakuan kuwi mbok aku ora apa-apa. Dadi kemangiran ya duwekku duwekmu kabeh wae. Dadi ora kok enek siji lan sijine nggonku terus kowe mung nunut ora. Kabeh iki mu padha duweni hak, padha nyengkuyung, padha melu mangun, bot rekoso nek ayo padha disangkul. Ngono lho sing tak maksude. Oh. Iki aku seneng kok kowe do nglumpuk ana ing tengahing perapatan padha nyawang aku pancen seneng. Tetanduramu kabeh ketok ijo royo-royo seger. Ya kaya ngono kuwi sing tak jaluk malah ngene kowe dadi pangarsaning nggih ing mangir iki delok maneh aku bakal nganakake bersih desa utawa bersih dusun. Mula kowe kabeh tak kon golek kanggo pargian ing disuke kanggo bersih desa apa sak karepmu klumpuk ning pendopo kemangiran wis kuwi bebas ya. Ya nek perlu kowe butuh biaya pira butuh apa iki mengko sing ngurusi aku. Nah, jemange jodhok ya. Iki jemang jodhok iki ya sugih, kae jemang brosot, jemang bantul kae uga padha duwe. Ora saji kok pekewo, apa anane transparan wis pokoke jaluk ya jaluk. Yen kula niku mboten mikir bab perkara rabi ya. Lah mikirmu apa? Lho, kula iso mujudake napa sing dikarepake pangarsaning ten gening mangir mriki rak nggih. Niku kula pun bungah saya iya nggih yeah. Aku percaya lho nggih wong nyatane kabeh para kawula niku wong urip niku wis kepenak paribasane pajak pun mboten bayar iya kula pawetune kabeh para tani niku lha nggih kanggo urakapi keluarga ya digo seneng dhewe nah kula saben enten pahargyan bersih desa sing kaya ngeten iki wau kabeh para kawula saged mujudake napa kemawon ingkang saged dipun unjuk aturaken dumateng
pangarsan itu ya wis kaya ngono kuwi tak apa. Wah iya. Ngono ya kena ning ya kuwi nek perkara prabya. Nggih. Biaya. Lah saka ngersane sapa? Ya Kang Mangir. Nggih. Wis pokoke wis biasa sebutane biasa ora usah dadok migawe. Kabeh kawulane ora entuk do ngetokno duit. Nah. Nek kepengen nyumbang utawa panganan utawa apa-apa monggo. Ning aja ketokke duit. Rasa ketokke duit. Mula ngene. Demang jodok lan brosot kowe Bantul. Ngene. Gendeng iki aku ya neruske laku ora mung ning kene tok, soalnya warga sing kono yo butuhake, aku kudu teko ing kono. Wis do kepenakno sing rukun aku tak bacutke laku. Ayo ayo ayo. Ayo. Jane nggih bingung kali sampean. Bingunge pripun? Lho jenengan niku dudu wong mriki lho. Kula niku wong anyar ten mriki niku. Anyar nggih nderek anu ngeyom ten mriki. Kula melu seneng umbyak umbuling kabeh kawula ing kemangiran. Lek sampean wong anyar ten mriki mulo nggih. Sithik oke kula wene weruh. Oh, niku wau jenenge Ki Ageng. Oh, niku wau Ki Agenge mangi. Badhe ngawontenaken bersih dusun. Lho, Ki Ageng Mangir niku mboten namung ngepasi pas adicara bersih dusun. Lah napa niku? Lho, Ki Ageng Mangir menika saben dinane niku anggere men napa jenis sok gampang dono driyah. Uber ngoten ber budi niku nggih. Oh. Dadi kula melu seneng niku. Enten kawulane sing keserakah kekirangan lara nggih. Lara napa lek ten ngene mangkir iki mboten iso mangan iku oh mokal oh ngaten nggih kabeh kudu kula remen duwe sawan iku diwenehi sawan nggih kula mangke nderek di jalu urunan panganan nggih purun lah nggih mangane niki yen jenengan iku dadi nggih oh anyar teng mriki kula kabeh mengke diklumpukke do nyumbang napa-napa nggih nggih di aturke ngoten nggih remen ha nggih oh nggih kula melu iki nggih. Ayo wes. Wis tentrem kemangiran. Wong apa-apa niku awake dhewe sing dipercaya karo Ki Ageng. Sedelok melih niku ra enten bersih desa. Dadi nek bersih desa niku sing entuk mlebu ning kemangiran mung sak wilayah kemangiran. Warga kemangiran adane seneng-seneng. Ayo. Mula kowe ya kanca-kancamu ning desa kuwi ya dikandani wilayah kademangmu. Sebabe jagani mengko nek klebu wong saka liya desa, liya daerah mesti dadi geger. Ora diparengke. Mula niku sing permati sing ati-ati. Niki rak pun kadang klumpuk kabeh kok ora tepat. Kabeh wis semana. Lah niku kok dambyak-dambyake wong apa kae? Weh. Eh. Nuwun sewu. Nek nitik ageman niku kaya dene priyayi luhur. Ning mapan kula niku dereng tau ketemu. Durung tau ngerti sampeyan niku kok pirang-pirang do teko nek mlebu arep mlebu ning kemangiran niku jane sampeyan sinten to? Ora kleru sing mbok kandhake. Aku soko ing Mataram. Loh, tenan lho. Sampean? Ah, tekan ning dudu Mataram. Kuwi bener. Lah terus sampean aku pangeran Sunda. Oh, sopo? Niki Demange Jodok. Oh, Demang lho. Demange Brosot. Nah, Demang Bantul nek ngono kuwi andane ya kepake Mangir. Nah, tiwas kebenaran. Aku terno ana ing kemangiran aku bakal ketemu karo Ki Ageng Mangir. Kirien. Ngeten nggih. Niki wanti-wanti dawuhe Ki Ageng Mangir. Dadi sapa wae saka liya daerah niku ora kena mlebu ning kemangiran mergane
kemangiran kuwi arep digawe. Kulo kuwi sapa wae ora kena temeka ning kene nek ora warga kemangiran. Nanging kudune kowe ngerti. Aku utusan saking Mataram. Nggih, kula ngerti. Wong sampean nek kula mireng Pangeran Dolang. Oh, putrane. Neng nuwun sewu. Niku mboten perkara sampean niku putra King Mataram napa punggawa Mataram. Niki sampun wanter dawuhe Ki Ageng Mangir sapa wae ora kena temeka ning kemangiran. Niki nah. Penting soalnya penting. Mataram, Mataram. Aku luwih wigati. Nek kowe penting aku luwih wigati. Lho, nek sampean wigati niku monggo ning wektu niki sampean ra kena mlebu kemangiran sik. Nek kepengen ning kemangiran sesuk-sesuk mawon nah. Sakbare tanggap warsa utawa bersih desa niku rampung. Yang ngono kowe dadi pepalang. Lho lah jelas to. Dadi pepalang. Heeh. Jurit. Thank you.
ngaturi kondur wonten ing petara. Aku gelem bali nek segem lundung sirahku ning papan kene. Eko para. Sumbar matsuo keporo ngarso ora-orane mundur sak jatah pangeran jolan rang tandeng breng wak mami yo matsuo leno kok dawuh niku mesti abot. Ora sampean yo melu. Tuwa niku yo. Yo, sampean yo melu perang to. Weh, pripun? Eh, sampean niku yo. Niki cetho. Cetho nek petara wis miwiti gawe dadakan. Lah niki napa-napa lamun kanggo mangga awak dhewe niku ngerso kersane ki abang. Kaya diatur ki napa endi. Lah, ngeten. Sampean mengke matur kalang ki ageng Wonoboyo. Lah kula tak golek ubo rampe kanggo pahardian. Kowe mangke sik kanu. Oh, mong adum gawe. Adum gawe. Monggo. Apa to darunane slira dalem kuwi mau mung tansah kendel kendel coba dipenggali yen slira dalem kendel ku ora cukup rampung perkarane paran para sesepuh mbok yo disuwuni tetimbangan murih padange swasane kasultanan Mataram. Wajur. Menawi nitik dumateng kawontenan. Ingkang mesthiipun kula menika remen dadi pengayoman ing Mataram. Kula seneng dadi pengayoman ing negara Mataram. Ning kenging menapa? Sak sampunipun kula kepareng nitip peso kawontenan wewengkon ing Mataram. Kula kundur saking anjang sono nitik kawontenan. Ya, banjur sak kiwa tengening Mataram. Rasing manah kula menika sepisan ngungun kaping kalihipun sumelang. Wajuru. Kula menika tasih gawang-gawang. Wontening padoning netra kula. Wiwit kula ngadani babat wana metaok ngantos dumadi kita raja ageng sak menika kasultanan Mataram. Nanging kenging menapa? Ing sisih wetan menika wewangunan ingkang wedal dinten sak menika meh sami kalian wewangunan ing kasultanan.
mboten sanes ing desa Kemangiran. Kemangiran ana apa? Sak sampunipun kula nyamur lampah ngawula alit wonten ing Kemangiran. Kula mangertosi piyambak bilih Kakang Ki Ageng Mangir piyambakipun menika kados dene raos anggenipun ngomong dumateng kawulanipun menika berbuti bawa leksana asih marang samaning dumati piyambakipun menika gagah pideksa welas dumateng soko sinten kemawon menapa kula kirang anggen kula welas asih dumateng soko sinten kemawon gunmu anjang sono nganti tekan desa Kemangiran oleh-oleh kuwi. Nggih. Sliro dalem ki pengayoman. Minangka panutaning para kawula dasih Sangsang Agung ing kasul Tarametarap. Jebeng. Ndak ibaratake kaya wong tani sliro dalem aja landhep dengkul. Ingkang teksipun nalare ngono. Yen desa Kemangiran mangun kuwi wis sak lumrahe. Upama ana luweh Kasultanan Mataram. Wis sira dalem ora perlu mruntih. Ndak jarwani. Bumi mutian, bumi merdikan. Sing ora kena pajak, ora kena diutik-utik. Kiwana Baya nggone ngayomi marang kawula jenenge kuwi tanggung jawab. Murih endahing swasana majuning jaman. Mula ndak pundhut, slira dalem ora perlu kajron panampa. Apa maneh? Sliro dalem wis utusan Singorani sak kukuban. Lah iki. Ndak ibaratake barang papak mbok lincipi. Pager piye? Lah ing raos kula menika kados dene meri. Iya, Neng. Payung agung ingkang megar ing Mataram kalian Kemangiran menika mesami menawi kula ukur. Kenging dipun ustani menapa wonten? Ingkang mangkinipun kedatusan Suryo menika kembar. Nyatanipun wonten ing ngajeng pendopo ageng Kemangiran menika wonten ringin kekembaran. Senadyan to ing Mataram menika wonten ringin kurung kekembaran. Nanging meh sami mboten wonten bedanipun upama kacek namung sekedhik. Meh padha. Menapa ing mangkinipun mboten badhe kalindih dumateng Kemangiran senadyan to menika bumi kamardikan. Pemerintahan menika wonten ing Mataram lho. Iya. Yen pemerintahan ana ing Kasultanan Mataram slira dalem njur gunakake marang panguwasa. Jebeng dilimbang-limbang. Yen aku arep tumindak kuwi kira-kira kepiye? Aku bener apa ora? Iki mung etungane wong tuwa. Aja gusah-gusu. Selagine wong tanah Jawa nganggo petung kuwi wae isih buntung apa maneh jebeng ndak kundi wonyuwun supaya dilonggarake penggalihmu aja mikir sing kira-kira kuwi mengko ndadekake perkara mboten sedaya kalawa sampun kula petangkan dijangkep liripun mekaten menawi punjering perkawis pemerintahan menika wonten ing Mataram. Ing Kemangiran kedah asok upeti wonten ing Mataram. Ewadene kula sampun utusan Kakang Singoranu ingkang manggenipun. Ya. Supados ngadhiaken ing Kemangiran. Raos kula sumelang. Ya. Singoranu, Singoranu agak maju.
kaya idam jempaluk paribasan anggonku kepengin nampa katerangan mekaten kan anggonira tumindak ing kemangiran kabul usanane banjur kepiye coba babarna lalakon iki saderengipun sing ora nu munjuk matur langkung rumiyin kanjeng monggo kula aturi mundhut pirsa ingkang putra langkung rumiyin jula sabdo katimbalan kepiye katerangan sira sunutus kan supaya nanjihake ana ing kemangiran sampun kelampan kula lumawat wonten ing kemangiran kula pinanggih kalian abdinipun Ki Ageng Mangir para demang-demang ing kemangiran kula kalian paman patih saha para prajurit boten dipun keparengaken lumebet wonten ing kemangiran jalaran wonten kawigaten wonten perlu ingkang badhe dipun tindakaken kalian Ki Ageng Mangir bener kaya ngono sabanjure nanti dadi paprangan menika leres sampun kelampan tangkep jojo gantaran bawan tawisipun para prajurit kalian para demang ing kemangiran menang mbok menawa pengestu panjenengan dalem kula kawon wajur piye jebeng sedaya para prajurit lan para putra menika sampeyan kalindi ngadepi sedaya para demang andhanipun Ki Ageng Mangir menawa mekaten ing mangkenipun geni sak pelik mungkin ngerapak kula piyambak ingkang badhe dumateng kemangiran gini, ndak atur lenggah lenggah Pangeran Rangsang lan Julang ya ya piyambakipun ngaturaken empok lampit kawon dumateng sedaya para demang ingkang jagi wonten ing dusun kemangiran ya kenging menapa mampu nggih Julang kula wonten dawuh yang ana benere ana lupute benere kowe nyendikani dawuh jejering sultan salah kowe durung bisa ketemu dhewe karo wakmu Ki Wanabaya rak ngono ta menika leres. Lah kuwi mung kurang kesabaranmu. Ngono. Kados ngaten ya. Besok meneh diati-ati ya. Nggih. Gusto akan dawuh. Lan klebu rangsang. Aku percaya tanggung jawabmu nata prajurit senopati minangka betenging praja ana ing Kasultanan Mataram. Kuwi ora enteng. Kuwi tanggung jawab sing gedhe tatane mung nyawa. Sak tumindak kuwi kudu diati-ati ya. Jebek, paripun kados pundi kok ngaten. Slira dalem ndak ibaratake. Nemoni tanding karo Ki Wanabaya ing desa Kemangiran. Kula mboten ajri, aku ra maido. Aku ramah itu kuwanenmu mirip saka sejarah sapa ta sing bisa mateni Harya Penangsang ing Jepang Panolan Danang Sutawijaya ya panemban Senopati Ngaloko kenging menapa kula dipun pantun ning kaya ngono kuwi mau aja mbok nggo sesungaran kowe merangi karo Ki Wanabaya menang ora kondang ning yen kalah kok ya kebangetan men jejering sultan pengayoman ana ing Kasultanan Mataram iki ana cara caranipun gandeng kabeh mau wis kebacut wiwit saka perang gunakne akal okol lha iki pikirane wong tuwa margi pundi
ana dalan siji nanging aku nyuwun ngampil mung pinangka kanggo syarat lan sarana. Menapa pusaka ligan pinangka piandeling Mataram? Ora. Menapa tumbak kagungane Mataram? Aku ora butuhke tumbak Yayu Pleret. Lajeng ngono. Sing gak suwun ngampil putramu Pembayun. Pembayun? Keparingipun kanggo ngranté Mas ngurih supaya kabeh mau pengapesane Ki Ageng Mangir Yawanabaya supaya bisa luluh bisa bali rukun ing antaraning kemangiran apa dene kasul Panamataram. Dika menika aneh. Pangeran Dolang, Pangeran Langsang Senopati, Gegeduk Mataram Samyo ngaturaken empok lampet lajeng dika minta kalian pun Pembayun. Pinangka rantai mas ing kemangiran menika sulung mlebu geni. Nalare pun soroh nyawa. Pedinan niku aneh. Menika peperangan sampun dumadi lho. Aku rakon perang. Ajeng aku rakon perang. Akal okol. Lah iki mung gak nggunakake cara. Cara sing supaya mengko aja nganti ana bebanten. Tambane Kasultanan Mataram kuwi aja nganti ana bebanten. Ning ya kuwi jebeng ujaring para pinter pini sepuh lan sesepuh Jerbasuki mawa pangorbanan. Jerbasuki mawa pangorbanan. Kula sampun tanggap. Namung kemawon menika kekudanganing manah kula Pembayun. Ingkang mangkinipun badhe kapundhut pinangka nambak rengkaning negari Mataram. Pinangka ingkang mangkinipun saged ngerampungi perkawis rak ngaten. Iya. Nanging pomo dipomo kula mitungkat dumateng dika. Alit sakit agripun tetel busananipun. Menika totohanipun ugi nyawa lho. Aku ora bakal endo. Sing tegese ora bakal ndak selaki perkara iki mergo aku sing gawe. Yen nganti ana kedadean apa wae Pembayun, aku sing tanggung jawab. Timbal ana putra. Jujuk ana jero ning Taman Sari. Saestu lho. Mulai makinipun pun Pembayun sambut sowan. Awon lansanipun kula berangkat mateng dika. Yo. Gini-gini. Jaring para pinter anak anung aning kita kalampun miyos kakuk ning tan bedane senajan teko mijiling pawestri kuwi tak kira bobot timbang kuwi meh padha. Ngerti sing tak karepake. Negara Mataram ki lagi ana pepeteng pedhut kang angemuli ngendhani ing Mataram. Ora liya ya ing desa Kemangiran. Iki nek lagi andon capuh perang. Mula siliramu sun wiji tak timbali ngadep. Iki sing bakal ngendika panjenengane wajuhu tumuju marang ingkang slira. Coba kowe munduta pirsa wajuhu kula sumanggaaken. Sampun wonten keparengipun nanging atos satos putra kula menika tasih lamban. Kulo tanggung. Ampun kasar-kasar. Nini, Nini Pembayun. Ini lengkap ya. Ora perlu ndak baleni maneh. Ngendikane ingkang Rama. Bebasan Kasultanan Mataram kuwi mau lagi
kasaputing mendung kang angandan. Sapa maneh sing ora bisa madangake mongko akeng para senopati wis padha asoring dhewe. Eyang duwe penemu. Eyang wis matur karo Kang Rama nyuwun ngampil pembayu. Supaya ndak kongkon ngranti Mas Kiwana Baya ing Kemangiran. Kangge rumiyin Eyang. Panjenengan menika nek ngendikan kok ya rasa nganggo guyon lho ya. Kuwi tenan. Kula wis ora ana wawasan. Murih tentreming projek Kasultanan Tarang mung kejaba nini pembayar. Boten wonten sanesipun kejawi kula. Ora ana. Sejene kuwi ora ndak kongkon kowe kudu merangi kaya priya-priya klebu senopati. Lajeng kowe tak kon nyamar dadi ledek tayub. Badhe mancai dawuh pangandika panjenengan. Panjenengan ugi mangertosi sinten to pembayun? Pembayun menika putranipun Panembahan Senopati. Lho kok kok dadi ledhek ing kamangka Eyang? Ujare sedaya para nayaka praja menika ledhek niku elek-eleke wong. Ledhek niku senengane leledo marang kakung. Lajeng kados pundi ing mangkenipun Eyang? Yen pembayun ngandhakake perkara kuwi ora ana rampunge. Mergo apa? Aku mbutuhake pembayun mergo aku tanggung jawab sak wutuhe ora mung nggrele ledek tayub ning ledek kang utama ing Kasultanan Mataram. Iki mung kanggo syarat lan sarana. Ora kok kowe ndak kongkon dadi ledek tayub sak teruse ora. Kanggo gayuh katentremaning praja Kasultanan Mataram muga ndang rampung perkara iki yen ora pembayun kang bisa nandang. Cih ya. Menawi to menika saged damel tentremipun Mataram, kula sagah. Ayu tenan. Ya. Jebeng Panembahan Senopati. Aja anglong penggalih. Iki mung kanggo syarat lan sarana. Nggih. Boten ateges kula menika aman cai dawuh pangandika panjenengan wonten. Namung kemawon kula badhe mitungkas dumateng putra kula pun pembayun. Nggih, pembayun. Injih sabda tinimbalan Rama. Tetembungan ledhek kuwi mau ora ala. Sing ala kae ledhek kethek. Kuwi ala. Mula kanthi iki kowe ngagemo rasa wasita jati, ngerti wasita jati? Boten. Wasita kuwi mau piandel. Jati kuwi mau kapercayan. Tegese kuwi madhep mantep kuwi mbalui nambak rengane negara Kasultanan Tarang, ngerti? Iji Rama. Nanging menapa inggih kanthi cara ngaten menika mangkinipun badhe ngrampungi perkawis. Jalaran menawi namung kanthi cara ngaten menika menapa mboten badhe kadenangan. Sejene kuwi sak ngarep mburi. Kiwa tengene pembayun kuwi dijaga rapet ibarat tombak. Ora Lirik pun tumbak, para prajurit. Singoranu, Rangsang Julan, dan para temenggung kabeh. Bibit iki kue salino busono, ya. Ih, kulo namung derek. Yudro, yus kaya panjak kae ya. Nah, awat-awat ono kadang. Kadangmu ya sak loron, mosok bodho lolan beci ya. Ing mengkene kudu bulan, ya. Sing hati-hati nggih. Kowe pinangka rantai mas. Kuwi tegese rantai mas kuwi mau perang asmara. Kowe bisa pamiluta. Ning aja nganti kena. Oh iya. Ya. Aja nganti kabiwang rasam. Yeah.
Lah nek bonekae kaya ngene iki 2M wani au. Bulu. Nggih, mboten dawuh. Eh jebuk nek. Oh, nggih. Wah. Apa abot apa piye to? Kowe iki ngapa? Oh, kuwi remote rung dicukuk. Sik terus-terus remote urung. Lah kok suarane mak pletes ngono ya? Eko, nggih, Bulu, boten dawuh. Gang, nggih, Wong. Ki disiget ana wigati. Oh, nggih. Kowe tak kongkon mung pinangka laku lan sarana. Ngaten. Kowe mbok menawa durung tau nglakoni. Lah, apa takon? Kowe durung tau nglakoni. Nggih. Ngene to? Nggih. Kowe durung tau nglakoni. Lah tau nglakoni kowe. Lah nglakoni napa riyen? Lah ya mula kuwi. Nggih. Kowe tak kongkon supaya nglakoni mergo kowe durung tau nglakoni. Nggih, nggih. Wiwit saiki mung ora genah kuwi pirang dina, pirang minggu, pirang sasi. Nggih, tak kon dadi yoga. Panjak. Alah, lah Bu Mariono kalih rewang niku lho. Lho nek karak wis genah to. Wis genah. Lah nggih, sing ora genah iki tak kongkon. Oh, dadi kuwi awake dhewe nabuh ra genah lho ya. Kowe tak ten klontengke ra apa-apa ya. Ya saged cekele. Kowe tak kon nabuhi ledek tayub. Oh, wadi lho. Ya, wadi. Ledek tayub. Nggih. Okay. Niku sing dadi ledek. Oh, nggih. Ledekipun kuwi bendaramu pembayun. Oh, ala lagune boneka cantik ta? Ngapur e beda kuwi. Iki cantik tenane. Ya. Manut ya. Nggih. Lan meneh kowe mengko supaya nderekke karo gustimu pembayun. Nggih. Oh, nggih. Mampir ning sendang pengasian. Oh. Ben siram jamas. Wah, kula nunggoni purun niku. Ning jaba ora kena melu ning jero. Jenenge nyamping-nyampingi mau ya adus ya jejer to. Kowe kena melu. Lah, nggih. Melu adus to? Nggih. Ning kudu nganggo remote. Oh, kingku ora urung lagune boneka cantik neh iki. Pengah, pembayun. Inji dawuh eya. Yen wis kelakon nggonmu adus keramas ana ing sendang pengasian, jenengmu tak leh manut karo sendang pengasian. Oh, ngaten. Dadi yen kowe nyeluk, nggih, ya, Roro pengasih. Kowe tak kon ledan ana sak kiwa tengane desa Kemangiran. Beber ning Mangir. Iki wis do rame upacara kanggo bersih desa ning pun sabekto gati wis ora bakal nguci wani. Terus kawula-kawula kok wonten Kemangiran niku wis mumpuke panganan napa kemawon kanggo suguhan para tamu. Wah, wis komplit. Wah niku malah para warga sing nyediake. Lah terus sing kanggo panglipure kabeh para warga? Loh. Loh, kok piye to? Wis ta. Lah wis tak pasrahke kowe sakal trine kok malah kowe iki kepiye? Kena ingsun wis golekno lho. Wah, kok iso ora. Biasane nek bersih desa rak mesti do tayuban to. Nah. Lah iya mula kuwi. Ning iki beda, iki beda. Lah nek bendina wong kae-kae tok ya jelek. Nah. Lah iya. Lah mula kuwi. Nek ngono dipanu wae dikondang rene. Ayo sik dikene mesake warga-warga kene kok. Heeh. Ayo sing nom, sing nom, sing nom.
niki paguyupan kembel budaya. Kembel ki apa? Punta sampe. Ini berarti anyar lho ki ya. Nggih, anyar grup ae ganti batu niki. Grup anyar. Ya ngene wae. Iki sing anyar. Aku ning pawon terus madang kok. Edan. Metune ki ono. Lantang. Ayo brangkang. Eh, remang sanu kok terus mengkurep. Iki jane omongane iso dicekel ora to. Nek iso nyekel omong aku karmu. Rene. Iki bali iki. Iki kok kayane boneka cantik mau iki. Ditimbali. Menteleng iki. Ditimbali. Dalem. Weh. Ya ampun. Kowe ngerti ora? Iki ki kak angir, oh, ya kemangir. Sing dienggo mantenan lulur niku. Iya. Kuwi merek wedak. Jadi ditimbali ki agem mangir iki. Moro. Sampun duka lho. Aku ora nggawa dupa. Oh ya Bu, dak iki. Hei, iki ki agem mangir ngawur. Lah wong duka kok iso dupa iki. Yo menyan. Ora iki kelompok iki. Nggih. Iki sing dadi kulo tanggane sapa? Kulo. Nika. Kowe. Nggih. Jenengmu sapa? Bukan. Oh. Lho, lagi kok malah matuk. Jenengmu apa? Bukan. Liyane kuwi ora enak. Lho, mboten enten. Yo gur Bukan ngono. Nggih, wong sing lawas pun rusak. Lho, nggih no. Waduh, mereka wapun budak, dalane elek mereka wau. Oh, sabak niku cukup pitung real mawon. Pripun? Kupingmu. Cocok mboten? Eh? Kupingmu. Ileh kupingmu le? Eh. Kupingmu kuwi lho. Lah enten apa kupinge? Mun kula keri iya. Nggih, nggih. Nggih, pun beres. Mangke pun pasrahke kula rampung. Iki ngene. Pripun, nggih? Rene iki ageng iki arep ana perlu. Heeh. Iki tanggung jawabe ning aku. Oh, ngoten. Bayaran mboten mengke. Lho, perkara bayaran gampang. Bayaran iki nek mangan jero pira, nek mangan jaba pira? Wah, biasane. Mangan jero niku napa? Mangan jaba niku napa? Nek mangan jero kuwi manganmu melu kene. Nggih. Nek mangan jaba kuwi nek mangan jaba kuwi lepas. Oh, lepas. Mm. Oh. Mangan jero wae ku entuk rokok. Oh ngono. Oh, nggih anu. Gah, aku mangan jero entuk go wadang mau kok. Lah kowe iki goblok. Ning pawon sego arep dipepe malah mbok emplok. Karep kula golek sing tanak, bol wadang. Iki sing penting diwiwiti. Nggih. Mengko nek pancen Ki Ageng Wanabaya ki kerenan penggalihe. Sak jalukmu diwenehi. Mungkin dibonusi nggih. Oh iya jelas, pokoknya aja kuwatir. Heeh, Pak, sik. Ayo diwiwiti. Niki sinten sing ajenge Pak? Langsung tayub. Nggih. Oh, nggih. Pamit kersake ajeng panjenengan. Nah. Ayo lek karo sampean lek. Monggo. Pak Belo. Monggo. Pak Belo. Ayo, Pak, ayo karo. Aku yen nembang ae. Ayo ngaduk. Suarane pimpinane Mas Bogang.
Apa jete? Apa jete? Onang-onang iki kok ora gendeng. Dirogi kok iso. Iki mang jere sampeyan sing arep nembar. Tapi witane. Nggih, ngetan bali ngulon. Terus tuas dan datang trimo nonton. Diambung aseng ngisor iku iki arep pari apa arep apa pembatan niku mau reneng-reneng kok niku mau reneng-reneng lho demek sikut kliru dengkul katoke ciut lempere bren iki mau Ki Ageng Wonoboyo ngersake nek yoga-yoga iki jak mangan sik nang kono. Lah iki ledeke ben nang kene sik. Duh. Ora kena. Lah jeng kene apa lah wong kula nek ditinggal bapak kula nggih mboten iso. Lah ora. Maksude kowe nang kene engko tak jak rembukan, nek wis rembukan kowe bayaranmu pira, bonusmu pira. Saperane mengko aku senanggung. Oh ngoten. Oh, oh, ayo kowe kono, Dora. Wis ae. Ah niki nuwun Dora. Nuwun sewun Dora. Wis to. Nggih. Madang. Iya, madang, madang. Sopo jenengmu? Ngene lho, Se. Iki sajake Ki Ageng Wonoboyo kuwi kepranan penggalihe. Mbok menawa oleh arep nanggap kowe engko diterusno. Sapa ngerti? Wis tunggu neng kene tak tinggal sedelok ya. Lah mengke putine ten kancane ten mriki. Kok Ki Ageng kok bakal merugan karo kowe arep omong-omong dhewe. Wis ya? Maju. Kowe kuwi ora apa-apa. Jenengmu mau sapa? Kula Roro Pengasih. Roro Pengasih. Luwes. Nggih, matur nuwun. Ana ing mangir kene ora ana. Sing beksa iso luwes kaya awakmu ora ana. Menika nggih nembe kemawon sinau kok piyagi. Ning tenan kok. Rumangsa kepranan rasaning penggalihku sakwise sliramu kuwi mu nglipur kabeh para warga ana ing kemangiran. Sapa mu jenengmu? Roro Pengasih. Sapa?
Roro pengasih. Kok rapati cetok? Kulo Roro pengasih. Oh, pengasih. Harbu deke mesti we. Mbok ngadeg. Mungkin dosa. Ora, ora dosa. Sing ngakon ki aku. Ini. Aku ora galak kok. Mengko jalukanmu piro bayaranmu mengko tak cukupi. Aja semelang. Aku ora tau ngapusi kok. Ini ya tak takon. Takonku iki mengko wangsulana kanthi waloka sucining atimu. Nggih. Kok ngangge suci barang niku pripun tegese? Kanthi resiking atimu. Dadi aja sok seneng ngapusi nek iya-iya nek ora-ora. Aku ora seneng. Yen ana salah sijining wong sing ngapusi, sing ora gelem bloko panane iki aku ora seneng. Kulo mboten tau ngapusi. Tenang, ngene. Ning sadurunge aja ngronjal atimu. Niku kok ngronjal niku pripun? Jenengan niku nek ngendikan mboten sangel-angel to, Ndoro? Kulo niku bingung mengkele nangkep. Ayo. Ngronjal niku napa? Nek bingung klambine diwale. Wong kok senengane kok bingung. Ya. Yeah. Ana ning mangir iki ora ana lho sing ayu kaya kowe iki ora ana. Ya ana bocah wadone ngayune ora sekaya kowe kuwi. Bojomu sing ndi mau sak meneh? Bojone iku napa? Aduh, aduh. Bojo kuwi ya ta. Wis di wong tuwa ora? Mboten. Bojo kuwi jenenge lanang karo wedok kaya bapak lan mbokmu biyen. Oh, nek iya. Ya turu bareng. Kerja ya bareng. Kuwi dereng duwe bojo. Tenan. Pacangan. Pacangan iku napa melih? Oh, alah ketoke goblok kaya bintune ora karuan to ya. Kula niku wiwit cilik kalelek lek kula niku pun njijak ngamen. Boten ngerti sing jenenge pacangan, bojo niku kula boten mudeng. Pacangan kuwi menterenge rembug. Wiyang-yangan. Pacaran. Boten duwe kula. Ora duwe, tenan. Ora goro, ora ngapusi. Mengko kualat lho nek ngapusi. Boten. Nah. Umpama umpama kowe mau tak angkat derajatmu, aja kowe barang ledek. Aku iman banget. Menawa kowe bocah ayu, kuning, resik, lencir, wasis. Ledek pun pegaweane kok. Lah iya ki tak jaluk kanthi banget, iki aja mbok terusake mandek kok semene wae. Lah sing ngingoni kula kale lelek kula sinten nek kula mboten bareng. Sing tanggung jawab aku. Nggih, mboten napa-napa. Ning Ning, kowe dadi bojoku. Hah? Napa, napa? Aku tak kuwi sik. Kowe mesti arep ngingeti ompongku kok mesti. Mboten. Jenengan kok ngendikan napa? Kowe dadi bojoku. Pripun? Pripune kok kaya wong arep dikapake. Niku saestu, Ndara. Iki mbok sumpah aku ora arep bakal ngapusi. Aku wis ngomong kok. Wong ora duwe, kula wong tuwa ya ora duwe, omah ya ora duwe. Jenengan mboten isin ngepek bojo kula. Ijin lan ora kuwi mau mung kegawa rasane awake dhewe sing nglakoni. Kabeh kuwi nek wis diantep kene ngati, rasane padha gumathuk gambuh nyawiji ing mengkono ora ana kok rasa ringgo, rasa isin, rasa pekewuh, rasa kedhuwung ora ana. Ning panjenengan nembe kemawon mangertos kula sepisan lho. Ya senajan to kepisan ning tandang tandukmu ki tok luwes. Beksanmu semonoko kanggo conto lan kanggo bergalane kabeh para warga lan nom-noman ana ing kemangiran. Lahir batin jenengan. Aku lahir batin ora bakal ngapusi kok. Mboten kula nggih purun. Tenan. Nggih. Gelem tenan. Nggih. Ini. Sakniki napa sesuk rabine? Aduh, bareng anu kok terus ngedres saiki pos sesuk. Ini ya. Saiki ngene. Wicik sayang. Thank you.
Mase. Injih. Moro nyedal. Gini. Ditoto atimu ora sah kemrungsu. Ora sah duweni rasa wedi mung bab perkara pusaka sing ambruk. Ya. Mula aku pisan kas takon. Perkawis. Yen saka panggrabaku yen kowe mau dudu bocah wadon sing sak-sake. Yen dititik saka solah lan selagamu. Lan lambang riringing netramu kuimu dudu bocah paceklik. Panjenengan kok ngendikan kados ngaten to Kakang? Tregal, tregel. Luwes, gandhes. Tansah orang gawe kuciwa. Mula-mula yen to kowe mau bocah saka desa, anake wong pidak pejaraan. Mula ngaku sak tenane kuwi kuwi anake sapa lan jenengmu sapa bocah saka endi? Panjenengan menika kados pundi lho? Rikala semanten kula rak sampun matur kalian panjenengan. Iya. Kula niku wis ora duweni wong tuwa, ya ora duwe papan dunung. Kok panjenengan tasih nangletaken perkawis menika to, Kakang? Ning bab perkara iki rasane atiku ganjel. Mulane ora tak blakake waloka apa sing tak ngandhakake ing mengkene mundak ora kebenaran. Kula sapa? Sak tenane sapa? Mboten badhe kula silah. Aku ora bakal duka. Menawi to panjenengan ngersakaken kepengin mangertos sinten to sejatosipun kula. Kula pun pembayun. Pembayun. Cih. Apa anake punggawa ana ing Mataram? Mboten. Terus? Kula putranipun Kanjeng Panembahan Senopati wonten. Kowe. Ana ing kemangiran ana salah sawijining dom sumuruping banyu telik sandiban mungsuh sing ing kono aku kurang wicaksana ora mangerteni. Pembayun. Aku antaraning Mataram lan bapakmu panjenengan Senopati mungsuh bebuyutan. Mula timbang kabeh mun jenjemberi ngleletheki jagat ing kemangiran, kowe bakal tak pateni. Mangke rumiyin. Panjenengan mlepataken dhateng kula. Lepat kula mapan wonten pundi Kakang? Kula menika putranipun Panembahan Senopati wonten ing Mataram. Kula putra sesembahan. Kula ugi anggadhahi tanggel jawab kalian para kawula wonten ing Mataram. Lan malih saksampunipun kula tumuju wonten ing Kemangiran, setunggal kemawon kula dereng nate damel kalepatan. Kula malah sak menika tresna kalian panjenengan, malah kaporo sak menika sampun dados garwa panjenengan. Panjenengan menika kok nganggep kula luput niku? Luput kula mapan wonten pundi Kakang? Ora gelem waloka sadurunge tansah nganggo sesidiman. Ana ing papan kene luput. Mula ana ing papan kene timbane mikir kowe bakal tak lunasi nyawamu. Kula terima. Menawi to panjenengan nglepataken kula lan badhe merjaya kalian kula. Kula lila lan legawa. Nanging Kakang, toto gelar pancen panjenengan namung mejahi kula pembayun. Terus? Estunipun panjenengan menika mejahi loro nyawa. Sik. Kok kowe iso ngucapake yen loro nyawa kuwi mau sing siji sapa? Putra panjenengan ingkang kula kandhut Kakang. Yen ngono kowe garbini pembayun. Suro anggon kuwi omong. Bayun, ya. Jaluk pangapura wetine aku luput. Ora ngerti yen kuwi wis garbini yen ngono kuwi ganteleng atiku. Ing kono bakal wae wiji sing ganten lan nerusake ana ing kemangiran ora ana lung putraku sing mbok kimbon. Ya. Mila Kakang, kula suwun kanthi sanget. Perkawis panjenengan kalian tiang sepuh kula dipun siget kemawon. Monggo
Penjenengan kula ajak sareng-sareng suwan wonten ing Mataram, Jek Kakang. Jodhok. Bantul. Rosot. Kene kabeh kowe ngarti yo pinangka paseksen. Paseksen menapa, Mbak? Jebul. Pengasih iki mau dudu pengasih sing sejati. Lho, sak tenane iki pembayun putra panemban Senopati Mataram. Menawi ngaten menika wungsu. Wungsu, anake wungsu. Rampung iki pisan mawon. Niki pandelmane wungsu sing dadi dom sumupen banyu wonten ing Kemangiran. Menawi mboten dipun rampungi mangke ngobyawara malah dadosaken mboten sae ing mangkenipun. Ngono ya kena. Yen sliramu kabeh duweni pandhakwa sing kaya ngono kuwi mau pas awit kuwi duweni rasa tanggung jawab bab ana ing Kemangiran. Yen to si pembayun mbok anggap mungsuh kuwi pas aku dhewe nganggep ngono nanging yen kowe bakal arep mateni pembayun Patenono. Patenono. Kepareng aku lila lan legawa. Nggih, Ning. Yen wis pembayun tekan ing pati semono uga aku ya Patenono. Lho. Lah kok ngono? Niku ki agek kok ngoten. Menawi ngaten sampeyan ki ketoke ngecelno biase ning gondeli buntute. Ngono ya iso. Nur sewu. Nek cetha pembayun niku wong Mataram. Piyambakipun mesti golek sisik melik keringkian wonten ing Kemangiran. Ini, iki disidhem padha sareh. Mula aku ngomong sing kaya ngono ki apa to sak tenane si pembayun iki wis garbini, mula iki ki rohku sing digembol ing lho pembayun. Oh, ngoten. Wis diluk nek semeteng ya. Ah, pancen basa itu piye wong pancen ya seneng kali. Saiki iki apa-apa nganggo kilat. Onlenan wae teko. Menawi ngaten niki mboten sida dipateni. Ora usah. Nek dipateni sampean yo kudu dipateni. Waduh. Lah iya. Piye Kang Ikan? Awake dhewe kira mung kari manut. Kersane Ki Ageng saiki malah Mataram karo Kemangiran nek wis rampung. Pokoke nggon mungsuh kuwi disigek. Sing baku aku arep netepi. Netepi darme wong tuwa. Mergo pembayun ki wis dadi bojoku, aku arep sungkem ana ngersane Rama Panemban Senopati aku dhewe. Oh, ngaten. Nek atus atus lho. Ya. Dadi ampun percaya ngono wae. Sapa ngerti mengke wonten apa napa wonten lagi. Lah awake dhewe ya kudu melu njaga keselamatan iki Ageng. Oh. Awake dhewe ya saka panduan. Oke. Oke. Nek perlu pusaka go kabeh. Ayo lho. Pembayun. Ya, ado lali. Saka-saka di kabeh padha dereke. Nggih. Tungkap tri. Madya Candra Pelenggan punik. Nyatanipun putra kula dereng wangsul wonten ing negari Mataram. Jebeng Panemban Senopati. Nggih. Slira dalem kudu rada sareh. Liring. Wakmu juru wis bisa nemokake putramu pembayun. Sampun. Wis. Lajeng sak menika cuma ndoke pembayun ana ing Kemangiran. Saiki wis diregem ana astane Ki Wanaboyo. Panggil piye? Menawi pembayun sampun wonten ing Kemangiran. Ngantos mboten wangsul wonten ing Mataram. Menapa mangke sekinten mboten dibayani? Ora. Awit menapa? Ngantos kabis turun piyambakipun. Ngono jebeng. Mengko sowane ing kengroko. Ki Wanaboyo sarimbit karo putramu pembayun. Ngenani bedhomo lan pusaka pagdine tumbak. Kuwi mau wis tak singkirake. Menapa sekitaripun mangki orang bebayani? Oh, dan tidak keparengake sowan, nanging orang ngasto tumbak. Loh, lha menika lha apa wonten ing baluwarti?
Nate dukur. Estunipun kula sak menika sampun dados bojonipun Kakang Mangir Rama. Alah dalah. Dadi garwan. Injih. Ya, kok ngaten. Wajuru perkara iki mungguing wakmu juru mertani ora ndadekake sebab. Yo sak suwene kowe sambungan tresna karo Kiwana Gaya. Rasamu wis mantep-mantep. Sampun. Lah Rama ki rumangsa durung mantep jare. Jih mangke menawi to Kakang Mangir menika sampun sungkem kalian panjenengan dipun mantokaken Rama. Oh, ngono. Jih. Ngono wae kepe. Ibu wonten pundi Rama? Ibumu ki dhewe. Coba-coba kana. Coba sampun dipun keparengaken jih. Apa ya? Iki. Apa wis madhep lan mantep ati lan pikirmu garwa karo Kumbayun? Sadèrèngipun ngagemi pamuntun sedaya kala wau sampun kula pitani. Sampun mboten wonten ingkang kecicir sedaya kala sampun gambuh. Merga ngono. Sedaya sampun kula nyati. Iya. Ora ketang kepiye panemban senopati ki mau isih kadangmu. Mongko kadangmu kagungan putra putri Pembayun dadi garwamu. Gelem ora gelem sira kudu ngabekti karo wong tuwa. Iye. Panci sowan kula kala waos sepisan namung menika. Kaping kalihipun kula nyunageng ing pangapunten awit pakarti kula. Lan kula ngiras pantes sungkem ngabekti wonten ngarsanipun Rama Panemban Senopati. Tondo setyane mantu karo maratuwa. Mekaten. Kakang Ki Ageng mangke. Iye. Kepeksa tak jabel basaku. Kena diarani panjenengan saiki dadi putra mantune Panemban Senopati. Iye. Sapa wae jamgung gambuh karo pangandikamu? Kepingin sungkep pepodo karo calon maratuwa kena. Aku bisa kok paring pangapura. Iye. Buktekno kanthi lahir batinmu. Aja mangu-mangu rasamu. Pun namung kula titip roh kula ingkang sampun pun kimbul kalian Pembayun. Aku ora silak. Aku ora silak. Tak tampa kanthi tangan loro. Kula kanthi idolang lan kowe. Iki putra mantu ing Betaram. Direpi dipethak sing separo ana ing jaban beteng, sing jero ana ing sing separo ana ing jeron beteng. Kakang, kenging menapa panjenengan nilaraken kula, Kakang? Kula tresna lair tumusing batos kalian
putra penjenengan kalian pula kakak. Pandun. Ora ono tembung kebacut. Pancen kabeh mau wis karantam. Wis kapatak. Aja nganti Rama nandur. Tumperingas sing mapan ana ing Kasultanan Paran. Sampun sampun mentolo kalian kula. Menapa kirangipun kula? Sampun kula korbanaken jiwa lan raga kula tumrap ing Netaram. Kula rewah ngidadi ledhek tumuju ing kemangiran mung ben bisa ngrayu lan bisa gawa kiyagem mangir. Sakmenika sampun kelampahan. Kakang Mangir ugi sampun nyuwun pangapunten kalian panjenengan. Piyambakipun ugi kersa sungkem wonten ngersa panjenengan. Nanging menapa? Panjenengan malah mentolong materi bojo kula Rama. Aja kladuk ati kurang panampa. Panjen ya kaya ngene iki pranatan. Senajan wis kurbanake rasamu, kok kurbanake jiwa ragamu kanggo nambak rengane negara ing Netaram. Iki mung kandhi cara. Upama Rama iki kepengin dukane marang sliramu ki ora pas. Ya mung Rama tanggung jawab sak wutuhe. Apa sing dadi besuke kabutuhanmu nang jabang bayi sing kok kandhut. Kula betahaken garwa kula Rama. Wis kebacut. Iki wis kladuk. Mbok menawa kabeh mau bakal bisa bali urip meneh. Iki wis dadi punarpa. Kakang Mangke. Aku melu sampeyan kakang. Wis kono kono. Aduh, ada kula sakit Rama. Bantu. Kok kados matu potong pira lampan mriko. Apa iki? Loh, ana apa? Piye pembayun piye? Dal bayang rasi malam, bunga dini lambat, kok kados ngapten? Waduh, ngantos pangorbanan boten namung kakang Mangir, nanging putra kula pun Bayun menika seda kunduran kangge nglairaken punang jabang bayi. Biyen wakmu juru wis ngendika Jerbasuki mawa pangorbanan ora perlu diketuli. Nang iki menapa kelampahan? Lamun diketuni wis ndak kandhake ora bakal rampung perkara. Lajeng wayah kula menika kados pundi mangkenipun? Yen perkara ponang bayi ya. Nggonmu arep ngupakara ndak kira ora kuwowo. Ora iso. Lajeng sinten ingkang kepareng kula wedhak? Aku mung duwe saran lan sarana ngeguhake. Slira dalem tindak ana ing Parang Kusuma. Iki janjine Kanjeng Ratu Kidul tumrap Panemban Senopati ya Danang Sutawijaya isoh netepi apa ora? Oh, mengkaten. Pasrahno. Ngaten Kanjeng Ratu Kidul. Mboten kados tapak, monggo sami muji syukur wonten kersanipun Gusti kanthi asanti Surasudiro jeneng Kang Urat. Subrasta tekaping ulah Darmastuti
monggo sami asantik monggo.